Dek, Dek tante tuh iso ngelone sampean kirek. Ya Allah Mas ra tega aku sama dilone kirek Mas. Sakmenika sanes kirek. Lah apa? Sakmenika Sono. asu. Lah. Ndak. Dene kan aku umpamane dadi asumu ya wong ayu, bendina tak dilatih. Kowe turu, Nggih. tak dilatih. Nggih. Kowe adus aku ngetune tak dilatih. Asu kan mboten kena hukum, gitu. Umpama aku dadi majikanmu, Heeh. kowe dadi asune, bendina aku mau dilatih. Iya. Kowe bar dilatih aku Kene. tak pateni ya. Nama saya Niken Salindri. Tenane. Kediri punya bos. Lalu aku coba melempar manggis. Balikan. Amanuke Sugeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Adik. Aduh. Aku nek diceluk adik yo keloro-loro aku jane. Nen ong gerangku semene lemuku semene kok dik gitu lho. Lah jenengan niku lek ketinggal napa nggih? Kados usia sepantaran kula lho. Lho. Saestu, meskipun jenengan niku tiange niku gedhe, Hah? dhuwur perkosa. Perkosamu kuwi. Terus ini, napa? Prakosa. Prakosa Anak jenengan niku. dalang kok perkosa ora. Terus piye? Lah nggih maksudnya gedhe dhuwur prakosa niku wau ta. Ning jenengan niki mboten gadah brengos utawi napa? Kene iki apa Mbak? Jenggot. Nggih, masih blangkon dibuka iki jeneng rambut putih ki mboten enten. Ora enak. Kados seusia 17 tahun. Nah. Cocok. Kowe ngerti dhewe niku sing ngelek-eleki yoga-yoga kula niku kok. Sing ora trima nggo yoga-yoga tok lho. Lah wong Druwendra karo bapakne iki malah jek nom bapakne kok. Ora percaya kok modele. Iki rungokno iki. Lha iki kaya 20 tahun e. Lah iya. Sapa Druwendra? Druwendra niku anak kula sing niki. Nggih, Sing nggih. nyanyi lagu Sotia. Apa sing ngarang lagu Sotia nggih penciptane Sotia Lintang Asmara terus apa maneh Mas Jejantung Ati terus Jantung Ati niku Bagong. Menungsane ndi menungsane? Jantung dudu. Oh ya wedang ngono kok. Bak tadi jare Bagong. Karo aku iki malah apal ya menekan. Aku malah anu nenengan aku malah. Iya. dangu mboten kepanggih nggih. Bangun sangat. Insyaallah mengke wulan-wulan ngajeng niku badhenipun sedaya sing wayangan kula niku bintang tamunipun insyaallah panjenengan sedaya. Alhamdulillah amin. Nggih pangestune mugi-mugi tansah pinaringan slamet sedayanipun. Amin. Yoga-yoga Among rasa. amung sara. Among rasa. Amung rasa. Nggih. Amung rasa kalian Bapak Tante. Nggih. Weh, jan iki acarane napa? 1000 mengeti 1000 dintenipun Eyang Kakung. Oh ngoten. Eyang Kakung Karmidi. Eyang Kakung niku karmane wayang. Mula saderenge seda niku nyuwun wayangan. Ning kelajeng seda pas 1000 dintenipun dening para putra wayah ditanggapi wayang tenan. Wah, dadi nek mirsani teng alam kubur. Loh, mboten. Nggih teng mriki ning sampean ora ketok sing iso nyawang ming kula tok. Mila ta, Pak? Nggih. Teng pundi? Teng ajeng niku apa niku? Sing pundi Mbak lho? menawi tumrapipun tiyang Jawi gadah kapitayan. Nggih. Nek sing seda kuwi mau adalah ragane. Nggih. Nek sukmane tetep urip selawase. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Oh, ngeten mula berbahagialah putra wayah Eyang Karmidi. Nggih. Ing ngatasi sami sungsung kabagian tumrapi wong tuane wujude wayangan 1000 dinten niki. Lho niku. Ampun to, Pak Karmidi. Sing rebab niki lho pun kula tembung kok.
Tetembung pripun? Sok nek wanci kowe nyewu sing mayang aku, kula ngoten Pak Kiai kok masak. Lah nggih ampun ngoten nggih Oh, nek menapa panjang mengke umur. bintang tamu nih kula nggih Pak. Ora, mboten niku mung guyon. Nggih. Niki panyuwunipun putra-putra sedaya Pak Karmidi niku nimbali panjenengan. Oh ngaten nggih nggih. Senadyan kok panjenengan jane bengi niku dienggo leren ning gandeng abot-abote nuhoni tresnane para putra-putra Eyang Karmidi sampeyan tetep rawuh mrene. Inggih alhamdulillah niki nggih nderek ngapunten kagem panjenengan kalian putra-putra Mbah Karmidi. Nggih. Amargi niki mengke saged ngantos limbuhan kemawon. Ora masalah. Nggih saling nggih fisike. Nggih mboten anu ta Mboten sekeca. kiat, Ha nggih. nggih pun ampun dipeksa. Mengki kaya melu kula teng pandian niku. Jingklak-jingklak malah isuke ning rumah sakit sampean. Ning kula menika mula kesehatan dijaga, Mbak. Nggih nggih jenengan nggih ngoten Dik. Nggih, wah janes. Wayangan ki aja mendina. Ora Dijaga kesehatane wis sepuh. wis 3 sasi ra mayang kok bendina. Mayang mung jejake ya gaya-gaya jeneng ngincim mae. Wes dak pecat kowe ngono iki. Nggih niki mengke anak-anak diaturke teng mriki nggih. Nggih, ning Nyanyi saderenge sareng-sareng. para putra-putra sedaya nyanyi kalih panjenengan sik nyanyi single piyambak. Oh ngoten. Tanpa nggih. terkecuali. Mergo niki putra-putra yang Karmidi mbeta pesugihan. Kok saged pesugihan niku Saking pripun Jakarta maksudnya? niki napa? Nggih niki. Bugel niki napa? Niki Kok pesugihan? Oh niku tumbal. Nggih, iki rak pesugihane Pak Slamet rak iki. Ngadeg kok, Lek Bugel. Wah, Ya Allah wae ngadeg kok Ya sampah. Ya mangga sampah. Jan, sampah. Lagi nelpon karo BRI malah. Lah iya. Matur nuwun. Nggih. Monggo jan leh bagus mriyayi lejan. Matur nuwun. Matur nuwun piye? Sing bintang tamu ki asline iki. Kok Iki iso? ki mau tambahan. Kok sik Gel. Kula niku Mas, Nggih. anu Mbak Mlimbuk. Nggih. Luwih ngejob niku 6 sasi kepungkur. Lah nek iki lagi 2 jam mau lho. Ning Rong jam piye wong dadak piye apa ya ra iso kon kan salindri 2 jam kepungkur. Wong lek nyalang iki kan 2 minggu kae kok iso 2 jam kepungkur. Tak kira 2 jam. Ora trimo aku. wong jual kosen ae kuwi. Maaf ngono kaya dadak Kok nesu. Pak Niken. iso. Sampan dalem rak Kediri. Nggih, Keng mriki paling-paling 1,5 jam. 1 jam setengah. Jare Jember. Es, kuwi aku saka Klaten. Paling tekan kene mung Jare 3 Jember, jam. Dek. Lah kowe iki Jakarta lho. Mboten iki turune Jember Utara. Kok Jember Utara piye? Jember Utara to. Singkatan dhewe ngono. Jember Utara. Jembur. Kok Jember malah dicethake lho. Jember Utara. Lah ya kok malah mbok cethake malah Mulane kuwi Mas, nuwun sewu sampean nang kene iki bintang tamu adoh sangkane Nggih. ora sang gleleng nang kene. Lho. Kok mboten geleng niku? Lah mung sampean ra nggawa sapa-sapa lha aku nggawa. Lho. Tidak kok. Mbak Limbo. Sumidak. Panjenengan pirsa kula mriki wau beto sinten? Sapa? Oh, Pas Pampres. Pas Pampres Loh, piye? seksine lho keluarga besar Eyang Karmidi. Kula kesini tuh bawa Pas Pampres Mas Karmin. Lho. Lah iya. Mas aku arep saestu. sorry, aku gak nafsu karo kowe Kok mohon. kluthak aku ya ora nafsu karo kowe. Dek, Apa aku wuto aku? maaf ya aku nek nafsu karo kowe dan apa piye? Lah bojo kowe. Tak tekon karo kowe. Padake. Gel. Dalam. Selawase urip lemu dadi MC, Nggih. dadi dagelan, Nggih. dadi ngetoprak wis tau sapanggung karo iki. Belas nembe pisan iki. Lagi pisan kok gleleng. Lagi pisan kok iso kemlinthi kaya ngono kuwi to, Aku Mas. nek seneng kowe Dik, wong mripatku ki blawur, wong mripatku katarak. Bocah iki sore ora iso apa-apa lho. Aku ki jane lek Lho ketemu mending karo iki lho rasa ngajari kabeh. Lah nek iki perlu ngajari ngajari apa? bahasa Inggris. Iya. Kaya pinter-pinter. Lho, I can speak English very good no, Dik padake. Apa artine? Aku pinter bahasa Inggris no. Contone. Lho, you belong to me? Apa kuwi? What your name? My name is Niken. Okay. Where you come from? I'm from Indonesia. Aja meneh tekan pinakon. Lagu tak bahasa Inggris. Dang, lagu apa Lho. contohnya? Lagu apa? Pelok Mas. Iya nentang lintang. Iya. Jakarta kok aku tansi kok, Dik. Aku tansi. Padahal SMP. Lah nggih to, Bu. Ngawes Sepelek jajan. kula niku. Perene nggo sapa? Pas Pampres. Mirsani niki. Iya. Biasanya nek dagelan ngece ngene iki biasane mulai ra nggo ndas biasane lho nggih. Biasane. Ora masalah, Dik. Biasa. Aku wis dilunasi kok.
Karo Lalu Mas Heri. naso lerane dase aku ya duitnya Nilai dasar wong, alah kesuwen. Ayo mangga. Eh. Ngomong Nilai kowe. das Bahasa Inggris. Oh iya. Nah, when in the sky shining the star, my darling. Inggris ora. I am always waiting for you. Inggris boten. Iya. Lah. Dek. Kosek to Dik, kowe iki aja kesusu sik to Dik. Kok kowe iki nutuki kotak ki arep kowe apa? Wong gedulanan tok jare. Oh lah cah edan iki malah. Wah, karo Dek Tante iki dulinen lho asine. Iki. Lah dalah. Mboten Iya. serius bahasa Inggris, nggih to. Terus Monggo, Dek Niken, lagune napa tok dadak rok-rok. Gak Iya. seneng karo aku ya ora masalah. Mas, Nggih. sampean rono. Ngene lho. Wis nang kono wae linggih. Oke. Kon luwih lho. Lah wong ayu-ayu ki sing nyanding mesti wong bagus. Lah nggih. Lah wong ayu-ayu nyanding kirek. Ya Lah. sing ngono. Lah, kok kirek? Napa? Apa? Lho kok anyong-anyong to, Mas? Dek. Dek Tante tuh iso ngelone Dek sampean Niken. kirek. Ya Allah Mas ra tega aku sama dilone kirek, Mas. Sampeyan kok sanes kirek. Lah apa? Sampeyan kok Sono. asu. Lah. Ndak. Dek Niken. Aku umpamane dadi asumu ya wong ayu, bendina tak dilatih. Kowe turu, Nggih. tak dilatih. Nggih. Kowe adus aku ngetune tak dilatih. Asu kan mboten kena hukum, nggih to? Umpama aku dadi majikanmu, Heeh. kowe dadi asune, bendina aku mau dilatih. Iya. Kowe bar dilatih aku Kene. tak pateni. Nyoh patenono. Wis. Kok Dek. Aku jek duwe anak cilik-cilik bareng. Dek Niken, oke. Aku ora arep dilatih kowe wong ayu, ora arep dilatih kowe ngancani turu. Kowe begitu turu seakan-akan mimpi, ya toh? Tak ngenekke. Ora sudi Bandung. Ora sudi. Sekok tekan Bandung betul. Jare majikan karo asu. Lah aku. Lho Nah. ngeloni yo arep Coba ngeloni ke Bandung. saiki diketingake swantene Mbak Niken. Nggih, lagune napa? Durang jungkruk. Mas. Ora niki wonten sing nyuwun lagunipun niku nuwun sewu lho Mbak nggih. Nggih. Santri pekok enta. Apa tajane kok ngiwasi terus? Kok sikile wis abang ngene lho. Lho apik men iki. Iki ngono Mbak. kutek. Mbak, Nggih. sampean bawani sik, Nggih. mengko sampean diaturi nyanyi, ning nyanyi ciptakane anakku lanang. Oh ngaten, nggih. Lintang Asmara. Oh iya. Lintang Asmara. Dibawani Dek. Duetke karo ora Duet, karo Dek. iki nek iki mau sore iki mau wis. Iya. Pak, Ora, ya. kula niku nggih dibayar lho, Pak. Dibayar nek kowe ning kene iki mau kuwasa dalang timbangane dapurmu. Rambut kok kaya nganu ta buntut tikus. Sampeyan lucu lho, Lek. Nah iya. Kaya wedhus. Jaluk nomor telepon ku. Wedhus kentir, wedhus kentir, wedhus kentir. Ora wedhus, Dik. Wedhus yang sangat, kambing yang sangat domba. Pilih Alis, total pecel. Kowe iki kok tekan kono-kono lho, Dik. Perjanjiane mau piye? Kowe kuwi seakan to, Sri Tanjung aku Patih Sida Peksa. Ya, Heeh nek kowe ora sida paksa. Lah sapa lho? Sampeyan ki cocoke dadi Anoman. Piye? Ning Anoman kok gisule ning ngisor ya? Bener deh. Ki cakil. Kaya apa? Kekarane. Nggih. Nggih. Nah, Semara Enggak. Dono. Nek panjenengan kepingin arep duet kalih sing asli. Sing asli penciptane. Lintang Asmara. Nggih. Mboten penciptane, penyanyinya asli. Sinten? Napa rawuh lho? Adi kula lanang Gilang Satyawan. Wah, nggih. Matur sembah nuwun. Sing pundi niku sing pundi? Nika sing demung nika. Nika penyanyi asli pun pertama kali Lintang Asmara nika. Oh. Ayo kowe kudu nyanyi, nek nyanyi Lintang Asmara. Nek Lintang Asmara lah mbok nyanyekke, pono kawanmu, anomanmu, bumomu ora tak gapiti. Ayo. Sampeyan nembang sik nika ben. Ngoben kok kenang-kenangan kok danik nang omah nyawang. Waduh. Wong asu. Wong ayu kok wong asu iki lho. Niki sing nyanyi Dek Niken lagune Santri Pekok. Oh, mengke santri pekoke Lah mengke. iki nek lho napa? Nah, Lagune napa? Lintang Asmara sik. Nas ora Dek ya. Nadyan sore mau wis. Nggih. Saniki Lintang Asmara sik. Versinya yang beda. Versinya yang bisa Mas, sampean lungguh kok. Lungguh ning kono. Ning kene, ning kono kuwi nang tempat. Lah wis ngono kuwi. Aku ki bintang tamu kok kon lungguh ning kene. Ning kene iki nutupi Mbak Winong ya, aja ning kene. Lah ngendi ya, Dek? Rada rono. Walah, kon pindah neh.
Nganjuk ki jane. Lho ning kene iki nutupi malah karo nutupi Mbak Brigita. Rada rono. Ngisor panggung. Ya ora apa-apa, aja nutupi kae. Kowe titenano pecedhak omahmu kowe ngedel-ngedelke ya. Kowe kok anggere teko Jakarta. Tenan kok, lara atiku. Bintang tamu denane kok muda panggung. Edan apa piye? Lara atiku. Lara atiku. Terus atimu lara terus ya nyapa ya an. Kowe lho Dek. Ora ana benefite ning aku atimu lara. Lah aku kuwi lho Dek, kowe pecedhak omahmu lho. Entuk mudak sia karo aku. Aku lungguh kono kon lungguh pisur panggung. Ih, wong ajan kenyeh mangsaku. Kowe iki lanang lho, Dek. Ora wedok lho. Iya iya. Kenyehmu ora ngalane wong wedok jana. Kenyih iki cerewet. Cerewet. Ayo rono like. Kok tikus. Dek, Dek, aku pegawe lho, Dek. PNS lho Dek aku ki. Ya, duwe nomor nik lho. PNS, Ya. penggemar nikan Salindri. Oh iya. Nah, Ya, monggo. Wong wedok galake kaya ngono. kakarane Piye to, Dek? Suara kok kelokor kaya kaset biyen lho. Lah ora tekan Mas, suarane. nek sampeyan we pedot Mas. Sebabnya apa? Mbak Niken ki jadwal dari Juni sampai sekarang belas ora leren. Sampeyan nyepelekke kula. Piye? Loh, aku dari 2023 Mas, sampai sekarang belum leren. Ngopo? Alhamdulillah. Nyanyi? Mboten. Lha apa? Dadi calon legislatif boten situ. Lambimu. Lanjut ke Milih tutu sapa? pondok. Dikira gak iso aku ki. Oh, alah, Dek. Iya. Barang Mas, barang. Ya. Wis barang. Oh, ya Dek barang, Dek. Oh, iya. Ngerti Mas kula niku, dadak diajari dalang lho. lho, kuwi dalang. Iya. Eh, kira-kira nek iki sing jenenge Bulgal iki mau kurang ajar dikapake ta? Dikapake. Saku wis. Ngopo? Di ngonone tok wae lho, ora krasa rasane kaya diplites. Ayo. Ayo sampean sik Mas Bulgal. Tutu bondo. Tut. Iya Mas, kono ra kene, ra dalange rayagane ngendel-ngendel men. Titenan nek Jakarta we. Aku nang Jakarta jejak. Ayo. Tutu bondo tutu rupa. Santene sae nggih. Saya mleh nek mboten nyuwanten. Saya dipancal. Ya mangga, Mbak. Hedian kok Hati pami Padha-padha telah ngawangga kudu iso. Pripun? Aneh. Lah. kula mboten terah ngawangga ning saged cekok jenengan iki. Ndak. Aku ora butuh suaramu kok. Luput. Oh, lah kowe iki bedane kaya Lek Kutarjo. Luput ya. Luput pisan kena Digarap dua ramban, satu langgam saka balungan sik. Bocah kok angger laire Rebo Paing kok suarane jan. Kok ngerti Rebo Paing? Alah niku laire ngerti melu nunggoni. pedal kleru duk Rebo Paing. Heh? Ora Rebo Paing to? Lah Rebo Paing sapa ya? Wis sok tau kuwi goblokmu ora lem. Ya. Yen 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 gampang luwe luwe gampang
Yen Aper apa ora? ora. Setku aku iki nulung lho, Mas. Yen angel njaluk tulung apa ora? Mumpung Ora. aku apal aku. angel Sik, Dik, break 5 menit sik, Dik. Ki lagi metu snack. sik menengok kowe iki ngrasakno suarane apik iki lho cerewet bae lho Alah, apik napane? leng kong Mbak Niken pikantuk salam saking Laladan Kampar Riyo Pekanbaru alhamdulillah saking beliau Bapak Haji Jalal Sayuti. oh nggih Jalal salam Sayuti balik menika nuwun sehat sewu selalu. insyaallah so Agustus sebagai nimbali panjenengan. alhamdulillah amin Kula mboten salam, Pak. Eh, Kula mboten salam. ora linyak kowe. Iblis sing dalam kowe iki. Ten niku mboten enten bogel maneh. Ora eneng, iki malah eneng tekon iki wong Medion iki. Jane, Bogel iki sapa menungso kok ngendi? Lho malah eneng. Lah Bule kula niku mirsani lho ora trima lho aku diengene karo Niken kuwi. Kok gene sing belas ning kono ya? HP apa kuwi? semanten ugi Bapak Marjan, Bapak Jaya Saben ugi nderek manunggalaos kalian Karang Semi senadyan radiran. Dan nuwun matur nuwun Pak Jaya Saben kerawuhanipun matur nuwun sanget ya dipun lajengaken nenone nom tan kena ati nombes harta mangga Mas Yes. Gilang. Mas sinten mau? Mas Monggo, Mas. Gilang niku adik kula sing ragil. Polahe nggih. lho. Nah niki adik jenengan manggon kene ya. ae. Rene sepokoke rene kowe Ning kudu tengenku kok rene. malah mbok sampluki ae. Iki mergone iki kok sing dienggo katrol TikTok iki mung kowe karo Mbak Niken. Heeh. Iki wis rene aku Ora bogel karo Niken. ora bukan iki kan nggo apa iki. Niki napa sampun gadah pacar garwa? Oh dereng. Oh dereng nggih Masih pun. Joko. Dereng 3. Edruwendra. Dereng. Apa dik? Edruwendra kita sik single napa sampun gadah? Tasih single. Kok rumangsaku kok ora gelem nyawang Mbak Yune belas jane Budene to, apa? budene to. Bude. Jane apa isin apa piye? Apa sungkan? Kok ora salim belas? Ayo salim. Ya dicium barang mosok. Ya, rene Mas Gilang ngadeg rene. Karo- Rene. Budene Wes. karo adine. Nggih, iki. Karo ponakane. Iki selawase urip ya lagi pisan iki aku ngedege kowe ning kene. Maune ya ora tau, aku ya ora wani. Selawase urip. Ya nggih niki adik kula niki Dalang. Ya saking Klaten. Nyuwun saware Pak Tantu. Wes nek mung sawere Kak Putri sing ngaken. Sapa? Boten ring. Nyong iki. Iki tampan ana. Boten. Cangkemmu kena diugemi no. Ya wis. Sombong. Ha iki ruwan mayang terus kok malan. Ya mangga, terus ya mangga. Ya. Ninong. Ayo Mas. Sik balungane. Balungan aja napani kerdus sik. Nabu wae. Gepeng iki ra. Mangga. Oh Mas Gilga. Ya. Mas Gilang. Oh. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang
Satya Sulasmi rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi kebayangane datan balencani janji sapaya mukti sapaya pati wong ayu tresna kut kinarya tampa susah jroning batenku wong bagus santap narasa timu tresnaku tulus jroning kalbu yen ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna senatian rak hancat sakara wis tresna ra bisa dipisahno disawang aja ndredeg ayo joget ya siang pantara ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Satya Sulasmi rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi kebayane datan balencani janji sapaya mukti sapaya pati wong ayu tresna mungkin arya tampa susah jroning batenku wong bagus santap narasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan nyawa hancat sakara wis tresna ra bisa dipisahno wong ayu tresna mungkin arya tampa susah jroning batenku wong bagus
Gilang. Sami-sami. Iya. Iki sebutane nek neng Klaten Giliga. Sinten? Giliga. Giliga. Giliga ki Gilang Gapero. Wah, Gilang Gapero Giliga. Niku wah. Panas enggak? Oh, panas. Nanti di rumah juga panas. Kan Giliga niku kan panas kan desre masak Oh, niku lho. mboten niku. Giliga niku Gilang, gane iki Gapero. Gapero niku rombongan. Wonge nek paguyubane jenenge Among Rasa. Nek Nggih. wonge jenenge Gapero. Oh. Gapero niku pengen ngerti apa ora? Napa? Sesuk tak WA. Oh iya. Mas Bugel. Ya. Kipone seleke wong kipa oyot dipamerke. Mas Bugel nyuwun ngapunten. Mas Bogel. Panjenengan sing pun kulina kalian warga Wagung putra wayah saking Eyang Karmidi. Antawisipun Pak D Slamet, Ibu Anis, Ibu Sudiani, Ibu Supriyati. Niki wae wonten sing ajeng nyumbang lagon. Oh, Turene wau mboten butuh omongan kula. ora sing butuh aku ora kok balikan ki ora. Nek kudu iso Butuh milah-milahke. suaramu. Nah iya. Aku kene kono-kono japoto ae kok nang kene kok ora kanggo belas. Ning ngendi dijapot? Lho, aku kene ragunan jake foto, Ya Dik. wis engko tak japoto, tak ge sampul buku Yasin. Maaf ya, Dak, prangkas susu. Kowe nek di sini monggo. Kok wis asalmu kok nyengkake aku. Aku kene kono dibutuhke wong lho. Kene iki tak batalke to lho, Gon. Hai. Belane Bu Suprih kuwi. Tak rewangi aku wis esuk-esuk mangkat meneh. Lah iya, Mosok. keringet to, Dik, kowe iki. Ya mas nggae kuwi. Niki ngeten Dik niken. Nggih. Keluarga besar saking Swargi Eyang Karmidi. Nggih. Aturan minggah panggung sedaya. Ya. Ingkang sampun dipun sebat kali Mbak Yulimbu, monggo katuran tindak panggung. Monggo. Mas Heri, terus Bu Suprih, Pak Slamet. Berene Mas Heri wae sing nembang Kubu Kasmoro. Nggih, Ibu Ya. Sujiani monggo dipanggil. Niki calon kok. Ya. Monggo Mas Heri kepareng tindak panggung. Monggo Mas Heri. Monggo Mas Heri. Bapak Slamet, Ibu Suprih. Penontonnya nganti hati. Pinarak mriki. Ya, lah iki piyayi-piyayi iki dan jos-jos. Syukur bage wah. Lho, Lah niki monggo Bu. Mas Heri kok malah Bu Suprih. Bu Suprih iki lho sing jur ngebal ya Bu Suprih iki. Kula nggih dibeli terus iki. Lah nggih Awas saking lho, aja cerak-cerak lho. saking kepengin arep Mas anane ngebel iki aja nganti lali tanggung jawab ya awake dhewe. Oh bugel iki kepruk malah. Yo Mas Salim to. Mbak Yulimbu wong yo. Nggih. Mas Sak Heri. menika yoganipun sinten, Mbah? Mbak Karmidi. Oh, Mbak Karmidi. Lah menawi Mas Heri menika kagungan kersa kagungan dalem menika lho, Mbak. Oh, Sing ngaten. dinggeni menika. Oh, nggih. Nggih didongake mugi-mugi sehat selamat wilujeng sekeluarga. Amin. Tansah Amin. pinaringan bahagia, mulia, tentram donya akhirat. Nggih. Kanthi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Kemana Amin. bintang Sing tamu penting- ini Ken. Ngapa? Ora bakal lokak malah kebak sing nonton kebak karo bogel. Muga-muga viral. Panjenengan mboten ngertos Mbak Yulimbu. Pripun? Daleme Mas Heri iki sing bangun sapa? Sing bangun sapa? Lho. Ya Mas Heri dhewe. Lho, Lah sapa? lho sing nukang sinten? Sing ngaduk sinten? Kok rumah sane baut apik. Sapa kowe? Cak Bogel ya. Lah nggih. Tak rewangi rong sasi ning kene. Waduh. Murah lupamu sekop. Ya, mangga Pak anu Mbak Niken nyuwun Nggih. ngapunten menika salah satu. Bu Pre dipun cepeng mikipun Bu. Ah, putu miku mawon lho. Lah Bu Preniki sing dibeto malah nganu kok sangu kok. Nggih, sangune nggih dibeto, miki nggih dibeto. Bu Pre. Aduh, iku ngapunten panjenengan wau badhe nembang nggih. Nggih, Napa Bu? pepeling. Pepeling. Gandeng urut tuwa, Bu Pre sik lagi Mas Suheri. Nah, ngoten. Nggih. Mas Suheri, wah tetep ampun mandhap teng mriku mawon. Nah, Nggih. nggih. Kowe sing nggih kowe iki dudu trahe Mbah Karmidi. Kowe iki trahe setan malas kok kowe ngene apa?
Oh, Pak Kali Bugel. Pak Bugel. Oh, kali Pak Kali Bugel lah, Bugel. jebule karo Pak Bugel. Mangke sing nyang bobo, Pak Bugel. Sepurane iki. Oh, alah. Elek ayat. Niki disayang kali dulur-dulur. Lah nggih. Adoh saking Jakarta. Iki niki kono. Nyok miku nyok. Iki miku njaluk miku wak kebrok kono mah. Ada mboten gadah sanak dulur ten mriki. Lah nggih mesake nggih Mas nggih. Bolak-balik keprak-kepruk iki apa orane hukum apa piye? Kula bareng mlebu kok. Lebu apa got? Ngoten. Ngendi? Monggo pepeling ora kok rumiyin. Nah, Monggo dibawani. dibawani sing bawa sinten Bu Pre? Pak Bugel. Pak Bugel. Nggih. Jadi butuhke suaraku. Ngene iki lho bintang tamu iki. Rukun Islam. Ya. Rukun Islam kang lima puniki Ya. Pak Bugel. katindakno mring para sama pripun semanten kula para lagah Elek. saya siji sing rapi 100 Ya. Neneng. sowan menyang Mas, ngono. karo kok maaf galak men iki Aku nek kadung ingut-inguteni sing mara duk tanganku. lah ya mantap Keprak. lah ya Keprak iki. sikile maju bareng Mbak niken pikantuk salam saking Bu Mariah saking Banjarmasin. Menika warga ageng SKTS ugi matur nuwun sanget. Kula mboten no. Salam balik. Nggih. Ha, iya. Niki kalih kula badhe ngucapaken salam kagem Mbak Niken. Oh nggih. Salam saking Mas Krian. Mas Kristian. oh Mas Allah Mas Kristian Yuda Asmarahan nika. Weh. Swantune nika. Nah nika. Nika putranipun Bu Bapak Suci. Suciani kalih Pak Bambang. Nggih. Dan Nika terus kanca TK-ne jenengan. Mosok lali. Swantune nggo anteng. nek Mas Bambang kuwi kancaku sekolah Namine Mas sinten mau? Mas Kristian Yuda Asmara. Mas Kristian mung kula TK mau mboten lulus. Niku ceritane nami Kristian Yuda Asmara niku ket alit. Dereng medal pun sengsem kalih namine Mbak Niken rose. Wah, nggih. Makane dijenengne Yuda Asmara. Yuda Asmara. Nggih salam ya Bapak. Nggih. Ningali to dateng mriki to? Nika Enten wong Wah, teh bagus banget Nggih to. janan. monggo dipelajengaken. Ayo. aja padha ditinggalke pripun penonton Saya napa saya Bu Sae sang. kaya arep Ayo. diangkatke ae Ayo ndanti budal nen. Dhisik apa piye wae? ora kok Monggo. Na. Rukun 5. Lali. ora Dek timbang dipancel Rukun Islam. hahaha guye Bu nangkep dhewe go teko Mas Heri bukan regane piro ngono iya Mas ya rukun Islam niki ku Ra elok lah ngono kuwi ra entuk lho. rukun Islam niku Dibawa suku dibawa wulu. salah terus ngaji Beda artikulasi itu beda arti. Nah, nggih Bu Guru monggo. rada adoh sahadate Sing Minggu lho, Mas. anyar. Mongko. Sing mari kleru. Sahadate
arep mugel. Apik tenan jareke. Larang jareke iki, Mang Yuto rakeke. Kang angka siji kaya ngene niki. Apik nanang lek bawa. Jane mau jatono nanang ae ya. Nanang niku ta? Nggih. Nggih. Nanang. Ya kowe nang. Kakakku Nggih, aku selamat ngene. datang Mas Nanang. Nggih, pun. Jan kersane teng mriku pacarku rumiyin, Mbak. satu-satunya. Lah nggih, mengke duetke kalih njaluk duet kalih Yutarni. Oh ya. Kang angka loro dening kang telu kedere padha aku. Yes. Sesuk kena nganjuk neh. Kapat yakat. Oh iya Ding. Maaf para penonton semuanya. Nggih. Nyuwun pangapunten kula klentu, kula ngakoni. Nggih to? Kula klentu mang potong mengke. Nggih. Ramadan nindakno poso. Nggih, Pak Nggih. Nggih. Ramadan nindakno poso. Kapat yakat. Ping 5 ibadah haji. Rukun Islam ngelik sampah Mas. Rukun Islam sampurna. Kowe ora mungkin disampake. Kowe iki dudu dalang kok Aku akon ki arep coba. joget lho, Mbak iki njaluk cangkil. Oh, alah jane. Among rasa ki piye to jane? Nggih. Pepeling monggo dipun aturaken para kadang dadas ya mangga. Monggo Pak Slamet tindak panggung mriki. Wis wancine tansah dielengke, wis wancine padha nindakake, atan wis kumandha wayahe sembahyang, maneti wajib dawuhe pangeran, salat dadi cagake agama, limang waktu kudu tansah dijaga. Sembrono iku perintah agama, welingono ning donya mung sedelo, sabelang tawakal pasrah sing kuwasa, yen keparen bisa munggah suwarga. Wis wancine tansah dielengke, wis wancine padha nindakake, atan wis kumandha wayahe sembahyang, netepi wajib dawuhe pangeran, salat dadi cagake agama, limang waktu kudu tansah dijaga. Nanti istiqomah lan sing kumanimah luwih sampurna yen berjamaah. Luhur lan asar salat saya tinggal tindak mungkin.
matur sembah nuwun jumeneng saking palengganipun. Wah iya. Aya. Sumangga ombak winong penonton nganti ombak winong penara iki sugeng dalu ndut Nggih, wis dalu, Pak. iki bantet iki nek ndelok iki ndut wis ayo matur nuwun sangat warga SKTS sedulur kita Tantu Sutanto mirsani eneng YouTube pirang-pirang. Oh iya. Nyuwun suaramu karo suarane Mbak Niken. Oh. Napa, Pak? Menika kathah sanget panyuwunanipun menika saking Mas Purmadi Samarinda warga SKTS. Nderek wungon mugi pinaringan lancar dugi paripurna. Salam kagem rencang-rencang among rasa. Salam kagem Mas Cenil. Oh dereng mlebet. Oh iya. Dereng mlebet Mas. Oh iya. Mas Jesnu saking Madiun. Wah, putra Pak Dewarasena. Matur nuwun sangat. Coba ndok salah siji ki maturna sik. Ana sing nyuwun bodang kuning, eneng sing nyuwun rengu, salah siji sing ndi? Sing kira-kira kowe iso ora ngisi-sini, ora sah maca, tur kowe pede, yakin. Lho. Anu mawon, nek kula angsal maos kepek rengu, tapi lek mboten angsal podang kuning mawon. Podang kuning. Aklamasi terbanyak suara penonton nyuwun podang kuning. Nggih. Nggih Pak nggih. Oh. Ngono pe akeh kok. Ha iya. Aja ngepek, sinten dibayar kok ngepek. Mboten. Anu Pak, kan mboten apa. Ora apa. Rono mlaku rono. Pundi mriki. Ah. Nek nonton mlakumu genah kowe iki isih perawan tinting durung diobo-obo mbek. Lah kok saged? Lho, nek kuwi nek nliti suwe. Sinten sing jenengan teliti, Pak? Ya kabeh. Dhisik iki sulis. Ngono tak teliti. Nah iya, kaya ngapa podang kuning dibawani. Engko dua versi Mas Bontot, ora sandadak WA. Dua versi langgam dan versi adroh. Nah iya. Oke. Enggak yang apa? Dibawani sing apik. Naneneno Natian wujud temong paksi saking kanca-kanca wonten ing Borong Gondang Karangploso nobar bareng Pak niki tiyang 3. Lah nobar kok wong 3 iki lah biajiret lah. Wah, sapa Rudi? Ya, Pak Nolas saking Magetan nggih, Mas Riyanto Kas FC. Nggih. Lajeng Pak Doto Bawono. Nggih, Pak Diyoyok matur nuwun sangat. Mas Hadi Tengger nderek wungon. Wah, iki salam kagem Dik Winong. Nah, iki pengendang saka Tengger Bromo. Ngerti jenengmu sok kapan-kapan arep cak campur sari nang kono. Oh, ati delokke Gunung Bromo. Oh. Nah. Rene. Berarti semua ini adalah kekuasaanmu. Panggung iki kebak ana, ora mung begegek kaya tugu ning tengah tok ngono ora. Rene ngono penonton akeh banget nang kono kok. Sampai pundi, Pak? Lah sampai kono. Wah. Lah up ning kono ae. Nah, Pun. ya. Lho. Bapak iki akange lho iso ngono. Enggak. Mlaku meneh alon-alon karo nembang. Alus manis nang
ake ngono sesuk tak tukokke mie ayam. Waduh. Senengane sinden-sinden kuwi mung mie ayam. Jare ngirit. Mangga teruske. Nenong wis linggan Menanun golek isi podang jenah noni ninong ibu bunga hatiku nenong nyanding bisa dadi tombo panyuwun uga saka Mas Juki WMC Bojonegoro matur nuwun sanget. Sugeng dalu Pak saking Bapak Hartoyo Sumbragung ngundang nderek. Wah matur nuwun sanget Pak Hartoyo wajan tenan. Ayam ingkang kepareng nggih menika dipun bawani nggih mangke kula aturaken ya. Pak Deka Nagasari matur nuwun sanget panjenenganipun. Oh iya ora iso disebut siji mbaka siji ya Mak. Iya nyuwun pangapura merga saking okae. Ha iya. Menika punika dalu biyung cangik nyuwun pangapunten saking Mas Satrio Maris Saputra. Wah iya. Saking Pekanbaru. Matur nuwun sanget Mas Septian putra Bapak Sairi Lumajang matur nuwun sangat tetese Banyumata. Oh iya. Ayo podang kuningipun dipun aturaken kawiwitan saking Balungan rumiyin. Ya mangga. Intro sik Mak ya. Mangga dados 1 2 3. awane ngomah wis
matur nuwun gendhuk wintang sing cantik dhewe. Panyuwunan podhang kuning iki muga disuwun dening panjenengan ingkang menamping pakurmatan dulur kula nang sing ana Laladan Jakarta panjenengan Mas Taufik Hidayat Sabtu Ariyanto.